Kula badhe ngaturaken tembang Prau Layar. Sugeng midhangetaken. Yo ayo padha nguri-uri kabudayan ana ing tanah Jawi. Salah sijine ya tradisi nguras enceh ana ing Imogiri. Ayo do padha ngerteni tradisi ning Jogja iki dilakoni saben akhir wulan sura. Acarane iku nguras toya saka genthonge cacahe 4 anggone ngisi banyu nganti mbludak supayane iso migunani kanggo masyarakat lan iso ngaberkahi. Nguras enceh inggih menika upacara tradisi nguras toya saking sekawan enceh